Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cilung. Bah. Kembali lagi di channelku Hani Nikmati, yo guys. Kali ini aku bakalan mau beng ambek pentol, ambek tahu, oseng-osenge mbok e monyet. Aku ireng ya. Lumut-lumut. Ya gak apa-apa wes stres ta iku. Wes guys, ayo melok aku, ikuti aku imbo mangan. Olehku mangan sak piro? Ayo. Jaluk mangan mbok e monyet. Cangarem koyoan. Barungan. Mek segede we. Ndak tak peno. Astagfirullahalazim. Buka rogas, guys. Ayo. Mas kok nek kene ae. Santai ning pake. Ih. Jago umur dewi. Kamu jangan makan banyak-banyak nanti kalau lemu. Kisah entong teret-teret, lo nek kena banyu blender jadi sak gawan. Banjir. Yuk. Pak paten saya ya. Ya. Ya, tempe aku mau makan. Aduh, ketenggarang. Ra masuk. Tanget. Aduh, panas ya. Masa aku gedene ra mbayani. Iki cukup ya anu loro ya. Cukup. Oh, monyo dikek nom miyai. Miyai, gak oleh li kesehatan. Gak oleh ora terus kok. Wis dadi pateni ya, panas iku nyonyo lembeku. Tadi enak mangan. Lah, pempekku buat cipu ya. Tadi enak mangan, itu tempe. Ya. Ya Allah. Dapat. Ususnya mau pangan loh kan. Ususnya nih kulkas enak, ususnya kau gak nembah jamis. Guys, masih tak yuk guys. Ini tak sempat ya kan? Mah, why? Wes ini. Yo, yo, yo. Yo, kita iji dulu guys. Iji aku. Aja percaya guys, aku tuh nek trimo oseng-oseng ya iso masak. Tapi nek enak-enak nung guys. Masak kayu empat dulu. Cuma nek kayak aku diucap di pirsa kok, waplok pecek gue. Mana di? Kira. Nih arep lawang kene lho. Nedi. Kena batam. Eh, kene lho. Yo mate kono nek meneng iso kono. Ning isor ae. Oke aku. Guys, sik tak settinge kamera ni. Wes guys, yo iki wes. Golek posisi sing penak. Alah, iki wek ku mbok eret-eret ben kita hoki ya le. Ora le. Aku lho sik. Jadi salah paham netizen mangane mbah ini hoki ngono. Ki jane aku ape mek akeh aku ngesakno. Ndeh. Ya nek ngono tak kei ya. Ngomong dalan imbuke mu nyuk. Tak kei. Gak apa-apa wortel vitamin mata. Kok ndak. Alah, ayah iki ruwet iki engko ape nyolong tempeku. Benar meroi, mau ma bari kelana bima resep tanah lagi nih. Hey! Amin ya robbal alamin. Wi, wi bo bi anak guys. Kimang. Gede bo e wi. Kimang, kau gak nembah jamis kayak makan ini. Emang aku? Iya. Pedes cak? Gak. Pedes. Iya. Kalau soalnya sake gak enak guys, tinggal tutup gerobak udan. Kalau baik, udan oh iya iya, amin sama kamu bisa udan panas ya udah gimana sekarang oh, panas terus jangannya diinget gak jangan, useng-useng enak kan guys ya, nih mah gak bener bosok gak iso gangguan gangguan dikarenakan kepekan HP. Wes ki sampe entek ki kena. Apa jenenge segone? Gak ero nek mati. Ayah rokan nang sewu. Lah apane mati.
Nek gak ngono yen krocok nang debar. Yung. Ya wis lah. Enak hando sange. Rasane yo ngono kuwi lah, gak mutak kok malah. Muga mau kecewa ya. Kecewa be kamu apa? Kamu apa? Tapi ye. Ngetere yo. Ya apa yo ora kenek. Besok gak kena piye HP nemu? Mbah Rara. Aku yo ngono. Mbah HP nemu. Lah, geng ngono rasane. Gak penak. Enggak. Alhamdulillah. Enak. Yo ora enak pesan. Enak tadi gak enak. Mergo mentek. Mentek suwe gimana? Mati aja lah. Lagi pentol ya? Nang mek. Ndak ndang mek iki ketoke gak nganu guys, kayak kelas gak sedo aku terus aku. Nang mek. Tambah. Kok tungane guys yo Mbak Ani ben iso tuku HP apa ngejolo HP-ne. Jadi ini nganu apa jenenge kok gendenan, kan gak gendenan. Nek kentenan ngene iki mari HP-ne Samsung, tur nek apa cilik rame yo an. Yo kan. Internale cilik, guys. Alah, kok iki cara mono HP, Nak? Enggak paham. Lah HP-ne mungkin piye tak jebokno pangan? Iya, Jan. HP-ne abah HP loro kuwi. Ada HP kuwi bola lano kenapa? HP itu yang membantu kamu. Iya, iya padahal. Gak masuk malah. Jadi aku njaluk. Mah, gak sedo aku ngesakno aku ndak pegak lemu. Mangane ambek aku akeh wong yo guys. Kuwi lho kulit titik iso ngono yo rasane yo. Berarti makroni basah ngono yo kan. Eh, kuwi mangan tangan. Asin. Ayo nyelot rapi. Ndak pakole lah seneni. Alhamdulillah berarti ya Allah, alhamdulillah ya Allah wis terang ya Allah. Delok jajan neng kadang nyetes. Wis terang jutene. Ora. Wah. Malah gak poenak ngene iki. Wajahmu welas ya. Wajahmu welas wajah. Kak opo lek mbok buai dosa kowe. Asin. Iso dhewe. Karek apa wis jadi? Isai-isai sing ngumpul. Ya. Apa omong ngono. Pirang menit meng lek kowe? 4. Yo, cek kurang tipis. Ayo. Nang isai-isai. Yo ndang dilanjut isai-isai mbok isa no. Ayo. Ngono nae, aku sing nyuting yo, guys. Tuan rumah. Ora piye, mosok. Mosok kowe sing nyuting. Guys. Ini sing isa-isa aku, guys, bendino. Yo, karek kowe sak senengem. Kowe ketake seneng nek aku dihujat pemirsa. Ya. Yeah. Ora, guys, guys. Umbah-umbah, sing umbah-umbah. Sing isa-isa soro muni. Ki ngene iki lho, marai. Ireng sing ireng. Sing ireng digulak ae. Guys, misalnya gue bagiannya timbal yang gini mak. Terima kasih. Kembali mangkok kalau ngisahno jangan diolok-olok guys. Olok-olok sih tuh beneran. Wah aku ngisahno. Udah saya ngisahno bedino ini apa? Aku. Kok so? Pokoknya gimana guys? Udah ini saat nyikin dan udah-udah. Malah rata les malah suker kabeh rasanya.
kok jane pengennya dandan tapi gak oleh di video kok gak sambil berdiri. Wes kita anu sik, wes. Wes guys ya, dadi cek seminai keserane ki mang. Ora iku glowing ya. Nek mang mangan terus tak lanjut isa-isa. Mangan apa jenenge? Oseng pentol ambek huta. Mbek tahu, jangan lupa di like, komen dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya iklannya jadi rezeki ben aku iso gajian. Nek omongan ojo cepet-cepet pemirsa kan. Mbak Lis, kalau wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radit Trendy yang seneng di detik yang glowing, let's go.